Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwata illa billah. Alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Amma ba'da. Wonten pangarsanipun sedaya sedulur majelis zikir lan selawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula takzimi. Dumateng sedaya sedulur sedunia Nuswantara ingkang tansah dalem tresnani. Dumateng sedaya komunitas wonten pundi kemawon ingkang dalem tresnani ugi. Sedaya para sedulur sarkup ugi kanan tansah kawula tresnani. Sedaya sedulur komunitas Turki utawa turut kijing ingkang tansah kawula tresnani. Sorot Nuswantara ugi ingkang tansah kawula tresnani, para pecinta alam ugi ingkang tansah kawula tresnani. Alhamdulillah ing saat menika dalem sampun dumugi makamipun Ki Ageng Panjawi wonten Klimpang, Mandiraja, Banjarnegara. Satuhu namung inggih menika nyadong kaberkahanipun saking Ki Ageng Panjawi saha sak bapa gurunipun. Dalam namung anggadhahi inggih menika kemantepan saha percaya. Man zara aliman faqad zarani, paman zarani wajabat lahu syafaati. Menika kemawon dalam namung nyadong kaberkahan. Ananging sakderengipun nyun sewu sampun dalem aturaken boten itungan dalem ziarah kubur. Ziarah kubur wonten tebih-tebih niku sae sanget. Ananging perlu kula lan panjenengan inget bahwa ziarah kubur wonten makam rama biyungipun rumiyin ingkang sampun sumari. Ziarah wonten makam simbahipun ingkang sampun sumare. Ziarah wonten makom buyutipun ingkang sampun sumare. Ziarah wonten makom kiai-kiai kula njenengan sama ingkang sampun sumare, saking kiai dusun, kiai desa, kiai kecamatan minggah dumateng kiai kabupaten. Ziarah wonten makom canggah-canggah ingkang sampun sumare. Ziarah mong saking ingkang bubak lan baureksa dusun, desa, kecamatan, kabupaten ingkang sampun sumare. Ziarah para yang luhur ugi. Namung saking menika sak mangke waget ziarah kubur wonten kutha-kutha lintunipun. Pramila dalam namung ngengetaken dumateng diri kula piyambak lan dumateng panjenengan sayektosipun ziarah niku ngilingke awake dhewe niku gesang saking pangeran lan sak mangke kundur wangsul dumateng Gusti Allah. Likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Saking lelaku ziarah kubur niku insyaallah barokah tetep tumuju dumateng diri kula lan panjenengan, tumuju dumateng garwa putra lan sak dzurriyaipun. Mekaten anggenipun dalem matur mbok boten salah atur kirang suba seta kirang tata krama kirang ganggu nyuwun pangapunten kanthi tanpa pepindhan. Salam seduluran kupat lepet talide janur mbok merombah blangkon anggenipun matur lepat soluput mugi dados dulur. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bali sama Mbah Blangkon. Kumpulan Sukan Banjarnegara sekarang sudah sampai Gedung Lumbu, Kebenaran, tepatnya di makamnya Ki Ageng Panjawi. Ini juga ada area makam umum, makam Ki Ageng Panjawi di sebelah sana. Nanti kita akan ke sana. Pokoknya ketemu sama Mbah Blangkon ya biasa. Tetap berusaha hub ziarah kubur. Karena dengan ziarah kubur itu bisa mendapatkan keberkahan yang luar biasa
Al barokatu mim mafatihir rezeki. Modale seneng, modale percaya, modale mantep. Hanya itu saja. Tapi bersandarkan seneng ziarah kubur wonten pundi kemawon, tapi paling boten ziarah kubur wonten makamipun Rama Byung ingkang sampun sumare. Ziarah kubur wonten makamipun Simbah ingkang sampun sumare. Ziarah kubur wonten makamipun Buyut ingkang sampun sumare. Ziarah kubur wonten makamipun Canggah ingkang sampun sumare. Bapak guru utawa Kyai dusun, Kyai desa, kecamatan ingkang sampun sumare. Ampun supe mambana wa fataha hadzal qaryah ingkang bubak lan bawreksa dusun, desa, kecamatan. Sasampunipun mekaten mulai ziarah kubur wonten papan panggonan limbunipun. Alhamdulillah sakniki Mbah Blangkon sudah sampai makam Ki Ageng Panjawi. Siapa beliau? Mbah Blangkon tidak mengerti. Jenengan bisa tanya sama juru kunci atau sama kasepuan yang ada di daerah sini. Insya Allah beliau akan menjawab dengan pertanyaan-pertanyaan panjenengan siapa beliau Ki Ageng Panjawi. Mbah Blangkon hanya senang ziarah kubur, silaturahmi. Itu saja. Ini suasana makam Ki Ageng Panjawi. Oke. Niki silsilah Kyai Ageng Panjawi, Desa Kebenaran, Kecamatan Mandiraja, Kabupaten Banjarnegara. Monggo niku. Silsilah Kyai Ageng Panjawi. Iki Ageng Pamanahan. Logo. Iki Panembahan Senopati Raja Mataram. Menika makamipun Ki Ageng Panjawi. Mangke sakbakdanipun menika bismillah badhe wonten makamipun nggih menika Eyang Cakrajaya ingkang wonten Purwanegara. Mugi-mugi tingkas iki makam umum niki. Makam umum. Makamipun Ki Ageng Panjawi. Nggih. Monggo sinuwun mawon ingkang pas karosan lewat daerah mriki Kebenaran sempataken sowan makam Ki Ageng Panjawi kanthi ngalap barokah kalih beliau garwa lan sak keturunanipun saha sak guru-gurunipun Ki Ageng Panjawi. Mbok wonten atur kawula ingkang kirang sae, kirang pas, kirang nuju prana, kirang supaseta. Dalem nyuwun pangapunten ingkang kathah dumateng panjenengan sami. Namung nderek nyadong kaberkahan saking para yang leluhur. Niki nyadong kaberkahan dumateng Ki Ageng Panjawi. Keten mawon, salam sarkup, salam sadusantara, salam dumateng ingkang hub silaturahmi saha ziarah, salam komunitas wonten pundi kemawon
Salam padepokan pun wonten pundi kemawon, salam dumateng Majelis Zikir lan Sholawat wonten pundi kemawon. Salam takzim saking Majelis Zikir lan Sholawat Miftahul Qulub ingkang bertempat nggih menika wonten padepokan Girinawa Nuswantara Gumelem Wetan Sukan Banjarnegara. Oke, afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.